Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa iyyakum bid-darin ya. Salah safirokin kelawan telu biro-biro pantang. Kemudian setelah kondisi politik seperti kemarin itu sampai pada tangan sahabat Ali bin Abi Thalib, yang kemudian sahabat Ali juga wafat karena terbunuh, maka kaum muslimin terbelah menjadi 3 bagian. Alula utawi kang niki iku jumhurul muslimina, agung-agunge kaum muslimin. Wa hum utawi jumhurul muslimin iku ar-raduna boro-boro kang beda an Muawiyah saking Muawiyah wa imaratihi lan peperintahane Muawiyah. Asaniyatu tekan kaping pindho iku asyiatu kaum Syiah. Wa hum utawi kaum Syiah iku alladzina wong akeh bakau kang padha netepi sapa alladzina ala hubbi aliyin ngatasé demen sahabat Ali wa ahli baiti lan keluarga daleme sahabat Ali. Asali satu tekang kaping 3 iku al khawariju kaum khawarij. Wa hum utai khawarij ku anna imuna pira-pira wong kang sengit ala Utsman ing atase sahabat Utsman wa Ali lan Ali wa Muawiyah lan Muawiyah jami'an halis kabeh. Jadi terpecah menjadi 3 bagian, ada kelompoknya Muawiyah, ada kelompok Syiah, dan ada kelompok Khawarij. Walikullin lan iku tetep kadue saben-saben siji min hadhil firaq. Saking iki pira-pira pantan as-salasati kang telu taksirun utawi labet khosun kang tertentu fit tasyri'i ing dalem nyariataken al-islami kang bangsa Islam. Saya daru kang bakar pertelo apa taksir bitauri dalam hubungan al-ati kang bakal teko. Al-kitabu ay hadzal kitabu. Tawi iki kitab wasunatul lan sunat bitaurin dalam hubungan asane kang kaping pindho. Qad bayyana teman-teman wis mertelaken sapa ingsun fima ing dalem barang. Sapako kang wis dingin apa ma. Annal Qur'ana temestune Qur'an iku nuzila den turunaken apa Qur'an. Diturunaken munjaman hale den cicil. Wa kanalan ana apa kelakuan iku kulama nuzila ing dalem sak mangsane den turunaken minhu saking Al-Qur'an apa sing suci-suci balaghahu mongko nekaken ing syai'an sapa rasul utusan ilal juburi maring agung-agunge kaum muslimin. Wa amara lan dawuh sapa Kanjeng Nabi kutaban ing pira-pira juru tulis. Kutaba wahyihi ing pira-pira juru tulise wahyune Kanjeng Nabi di kitabatihi kelawan nulisi
kita berarti kelawan nulis wahyu wa minal jumhur lan iku setengah saing jumhur man utawi wong kana kang ana sapa man iku yaktafi ngalap cukup sapa man bihib bima kelawan ngapalaken barang yutalako kang den tampa apa man wa minhum lan iku setengah saing jumhur man utawi ana wong kana kang ana sapa man iku yaktubu nulis sapa man maka nalan ana sapa rasul utusan ana iku yuwaqifuhum mulang sapa rasul ing jumhur ala tartibi ayatihi ngatasé tartibe pira-pira ayate Quran waswarihi lan pira-pira surate Al-Qur'an tawafa sedo sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal Qur'anu hale utahe Qur'an iku lam yujma'. Durung den kumpulaken apa Qur'an fi mushafin dalam mushaf wahidin kang siji. Balkana balik ana apa Qur'an niku mahfudun den reksa. Fi suduril huffadin dalam pira-pira dadane wong kang apal Qur'an. Ing dalam biro-biro dadane wong kang hafal Quran. Wasuhufu kutabil wahyi. Utawi biro-biro mushafe. Biro-biro juru tulis wahyu. Wasuhufu lan biro-biro mushaf, biro-biro lembaran al-ukhra kang weneh. Rupane alati ya sukuf kanat kang ana apa lati ana iku biaidil utabi dalem tangane biro-biro juru tulis wa kana lan ana pangadatul hufadi wilane biro-biro kang apal bingahdin nabawi dalem bil ahdin dalem mangsa nabi kang basa nabi ku kasira nabi wa minhum lan iku setengah saking kufat manutai wong kana kang ana sapa man iku yahfadhu apal sapa man ing Quran kulayus kabene Quran. Bagaimana yang sudah kita pelajari dulu bahwa Quran itu memang diturunkan secara bertahap. Rasulullah menyampaikan wahyu itu kepada kaum muslimin. Serta wahyu itu juga diperintahkan oleh Rasulullah supaya ditulis oleh para juru penulis wahyu. Sebagian dari para jumhurul muslimin ada orang-orang yang memang cukup menghafalkan wahyu-wahyu yang turun secara berurutan itu, secara bertahap. Ada sebagian para jumhurul muslimin yang menulisnya. Rasulullah mengajari mereka secara berurut ayat-ayat itu dan juga surat-suratan yang ada dalam. Setelah Rasulullah wafat, Quran belum terkumpul dalam satu mushaf, tapi masih ada pada hafalan para sahabat dan masih pada lembaran-lembaran yang ditulis oleh para sahabat. Dan itu masih dipegang oleh para juru tulisnya masing-masing. Jumlah para penghafal Al-Quran pada masa Nabi itu banyak. Bahkan
sebagiannya itu para sahabat yang menghafalkan keseluruhan daripada Al-Quran. Hafal betul dari seluruh Al-Quran. Hasolah hasil fi awali ahdi Abi Bakrin in dalam kawitane zamannya Abu Bakar radhiyallahu anhu apa ma barang nabahahu kang elingaken apa ma ing Abu Bakar ila wujubi jamil Qur'ani maring wajibe ngumpulaken Quran kuliyus kabeh Quran fi mushafin dalam mushaf siji. Dalika uti mengkono-mengkono maiku ana uti mesti kelakuan iku kana ana iku fi jaisil Yamamah di dalam bala perang Yamamah. Sapa adatun wilangan kafirun kang akeh min hufatil Qur'ani saking biro-biro kang hafal Quran. Kutipat kang den tulis lahum kadue adatun kafirun apa syahadatu mati syahid kutipat kang den pesti mawon kutipat kang den pesti lahum kadue adatun kafirun apa syahadatu mati syahid fa khosyam mengkono li kuwatir sapa Abu Bakar ngalal Quran ing atase Quran dalika saya mengkono-mengkono den pestine syahadat dan pestine mati syahid. Rawang riwayataken sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wisaqi dalam kitab Sahih Imam Bukhari dengan Zaid bin Sabit saking Zaid bin Sabit kala sapa Zaid arsala utusan ilaya maring ingsun sapa Abu Bakar Aktala alil Yamamati inggon ten patenina ahli Yamamah faidan mukari kalane arsala ilaya Umar bin Khattab Umar bin Khattab iku ngindawi dalam saning Abu Bakar Siddiq. Pakola mongko ngendika sapa Abu Bakar Siddiq inna Umar temestri Umar iku atani teka sapa Umar ingsun pakola mongko nuli ngendika sapa Umar inal qatla temestri mati. Iku istahara metu ing dalam waktu sahur. Mal Yamamah ing dalam dinane al Yamamah. Biqra'il Qur'ani kelawan biro-biro ahli maca Qur'an. Wa ini lan temen setune ingsun iku ukhsyawati iku akhsyawati sapa ingsun. Ayastahira ing yen to metu ing dalam waktu sahur. Opal qadlum atene bil qura'i kelawan biro-biro ahli wacan. Bil mawati dalam biro-biro panggonan payadabu mongko nuli ilang. Kasirun perkara akeh minal Qur'ani kan tetep saing Qur'an. Wa ini lan temen setune suniku ara nekotaken sapa ingsun antak murah ento perintah sapa Tuhan. Bijamil Qur'ani kelawan ngumpulaken Qur'an. Kul pengucap sapa ingsun yang Umar maring Umar. Nafalu ana ta nglakoni sapa ingsun saen suwi-wiji. Saene suwi-wiji lam ya alhu kang durung nglakoni. Sayan sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala ketika sapa Umar hadza utawi iki ngumpulaken Quran. Hadza utawi iki ngumpulaken Quran walau demi Allah iku khairun bagus. Khairun bagus utawa lebih bagus. Falam yazal mongkora leren-leren sapa Umar sahabat Umar. Ora leren-leren iku yurajiuni musyawarah. Sapa Umar ing ingsun
tasaroka ingkang jembaraken sapa Gusti sodring dada ingsun lidalika krana arahe ngumpulaken Quran wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun bidalika dalam mengkono-mengkono jamul Quran dalam mengkono-mengkono ngumpulaken Quran Allah yang perkara akang nekotaken sapa Umar kala ngendika sapa Zaid Pakola mongko ngendika limari sapa Abu Bakar dan Abu Bakar nakata mestine sira rajulun walanang sabun kang isi nom ngakilun kang pinter ngakilun kang pinter lanatahimuka ora nyipta sapa ingsun ing sira ora nyipta sapa ingsun ing sira wakot kunta ale teman-teman ana sapa sira iku tak tubunuli sapa sira wahya wahyu ya Rasulillah kate utusan Allah sallallahu alaihi wasallam wa tatabi ngomong kono niti sapa sira Al-Qur'an ing Qur'an fajma'hu mongko ngumpulna sapa sira ing Qur'an fa wallahi mongko demi Allah lokal lifuni lamun berti laukal lafuni lamun berti sapa kaum ingsun lamun berti sapa kaum ingsun nakla jabalin ing mindah gunung minal jibali kantor sembro gunung makana mongko ora ana panakul jabal ora niku askala luwi apa Allah yang atas ingsun mimatni bang parang amorane kang dawuh sapa sira ingsun bi kelawan mak min jamil Qur'ani timbang ngumpulaken Qur'an kul tu ngucap sapa ingsun kae kali kepriye ta ngaluna gawe sapa sira kabeh sean siwiji lam yap ngalu kang durung gawe ing sean sapa Rasulullah tusana Allah sallallahu alaihi wasallam lam yap ngalu kang durung gawe sapa ing mau tawa ing sean sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam kala andika sapa Abu Bakar wa tawi ngumpulaken Quran mulai demi Allah ku khairun lebih bagus. Falam yazal maqara leren-leren sapa Abu Bakar ora leren-leren iku yurajuni. Musyawarah sapa Abu Bakar ingsun. Atasara kaenggon jembaraken sapa Allah Gusti Allah sodri ing ati ingsun. Lillahi maring perkara sira kang jembaraken sapa Allah Gusti Allah. Lahu maring Allah di sadra Abu Bakrin ing atin Abu Bakar wa Umar lan Umar radhiyallahu anhuma fatataba'tu mengkono liniti itu sapa sunal Quran ing Quran ajma'uhu kalian ngumpulaken sapa sunal Quran minal asabi saking papa kurma wali hafilan watu tipis, watu apa nggih? Lan watu putih tur tipis. Pasuturi rijalian biro-biro dadane biro-biro ngelana hatta wajat ing nemu sapa sun. Akhir surat Taubah ing akhir surat Taubah. Abi Khuzaimah sarten Abi Khuzaimah Al-Ansori. Lapajid hakang ora nemu sapa sun ing akhir surat Taubah ma'ahati khairi sartane ma'ahadin sartane wong liya khairu saliyane Abi Khuzaimah rupane akhir surat Taubah laqad ja'akum ayat laqad ja'akum yakti teman-teman wis teko ing sira kabeh sapa rasulun urusan ata akhiri paroah sehingga akhire surat paroah Bakanat mengkono leono apa suku pira-pira mushaf iku inda Abu Bakrin dalam sanding Abu Bakar hatta tawafau sehingga mundut ing Abu Bakar
Sapa lu Gusti Allah, sapa lu Gusti Allah. Sumainda Umar nuling dalam sadenge Umar hayatau ing dalam waktu sugenge Umar hatta inda Hafsah binti Umar nuling dalam sadenge Hafsah binti Umar kang dadi putrane sahabat Umar. Nah, tentang Quran dan Sunnah pada periode yang kedua, itu periode para sahabat, periode dikedini para sahabat. Hasola fi awali adi Abi Bakar. Pada awal masa sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu terjadi peristiwa yang sangat memberi perhatian terhadap wajibnya mengumpulkan seluruh Al-Quran dalam satu mushaf. Dalam satu mushaf. Kenapa demikian? Karena memang terdapat sebuah peperangan Yamamah dan ada jumlah atau sebagian besar daripada para penghafal Quran yang mati syahid, yang menjadi syuhada. Sehingga dengan demikian Abu Bakar sangat mengkhawatirkan terhadap Al-Quran. Karena kalau para penghafal Al-Quran nanti semua bisa gugur dalam peperangan, mau bagaimana Al-Quran kelanjutan. Sehingga Abu Bakar diriwayatkan dalam hadis sahih dari Zaid bin Sabit, dia berkata bahwa Abu Bakar memanggil saya, maksudnya adalah memanggil Zaid bin Sabit pada peperangan Yamamah. Tiba-tiba Umar bin Khattab datang juga di sisi Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kemudian Abu Bakar berkata, sahabat Umar datang kepadaku dan dia berkata bahwa pada peperangan Yamamah banyak sekali para ahli Al-Quran yang terbunuh dan saya mengkhawatirkan bahwa peperangan di negara-negara lain membawa korban para ahli Quran sehingga banyak daripada Al-Quran yang hilang. Kemudian beliau berpendapat agar engkau memerintahkan untuk mengumpulkan Al-Quran. Lalu berkatalah kepada Umar, dengan perkataan, kami membuat apa yang tidak pernah diperbuat oleh baginda Rasulullah SAW. Lalu ia berkata, demi Allah, itu adalah merupakan perbuatan baik. Itu adalah merupakan perbuatan baik. Ini saran daripada sahabat Umar pada Umar. Umar senantiasa pulang, kemudian balik lagi kepadaku sehingga Allah membuka dadaku untuk itu. Artinya kemudian sepakat di dalam hal untuk mengumpulkan Al-Quran dalam satu mushaf. Bagaimana pendapat sahabat Umar tadi, yang usulan sahabat Umar kepada Abu Bakar. Lalu sahabat Zaid berkata kepada Abu Bakar,
Sahabat Zaid berkata, ya. Lalu sahabat Zaid berkata, Abu Bakar berkata kepadaku, sesungguhnya kamu pemuda yang pintar, pemuda yang pintar, saya sangat menyukai kamu, dan kamu dulu selalu menulis wahyu bagi Rasulullah SAW. Dan periksalah Al-Quran, kemudian kumpulkan Al-Quran itu. Kumpulkan Quran itu. Jawab sahabat Zaid, demi Allah, seandainya orang-orang itu membebani saya untuk memindahkan gunung, niscaya hal itu tidak seberat beban untuk mengumpulkan Al-Quran dalam satu mushaf. Jawab kata Zaid, karena itu memang bukan pekerjaan yang mudah, pekerjaan yang sangat berat untuk mengumpulkan Quran di saat itu dalam satu mushaf. Lalu sahabat Zaid pun berkata, bagaimana engkau melakukan sesuatu yang tidak dilakukan oleh Rasulullah SAW? Bagaimana dulu Abu Bakar Siddiq ketika mendapatkan saran dari Umar. Lalu ia berkata, sahabat Abu Bakar maksudnya berkata, itu adalah merupakan kebaikan. Lalu Abu Bakar pulang. Setelah pulang balik lagi kepada Zaid, sehingga akhirnya Zaid itu menyepakati apa yang diperintahkan oleh Abu Bakar. Kemudian Zaid memeriksa Al-Quran dan mengumpulkannya dari pelepah-pelepah kurma, ada dari yang batu-batu tipis, yang ditulis wahyu-wahyu pada saat itu. Kemudian juga mengumpulkan ayat demi ayat dari apa yang dihafalkan oleh para sahabat. Sehingga akhirnya beliau bisa menemukan ayat yang ada di akhir surat Taubah, yaitu laqad ja'akum rasulun, ayat laqad ja'akum rasul. Nah, inilah tentang masalah kitab dan sunnah pada periode yang kedua. Warawa, dan ini terus masih berlanjut, masih terus berlanjut. Baru ditemukan sampai pada akhir surat Taubah sudah ditemukan. Itu di tangan siapa? Zaid bin Sabit. Dan itu ditemukan sama dengan Abi Huzaimah Al-Ansori. Warawalan ngriwayataken sapa Suyuti, Imam Suyuti fil Itqan dalam kitab Al-Itqan. Wala adika sapa Al-Haris Al-Muhasibi, Haris Al-Muhasibi fi kitab dalam kitab Haris Fahma Sunani, rupane Fahmu Sunan. Kitabatul Qur'ani utawi nulisi Qur'an iku la satara napa kitabatul Qur'an ora niku bi muhaddisihi. Ora niku bi muhaddisihi perkara kang den anyar-anyari. Bainahu krana temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ana sapa Nabi ku yamuru dawuh sapa Nabi. Di kitabati kelawan nulisi Al-Qur'an. Lakin naula tetapine Al-Qur'an iku kana napa Qur'an iku mufarraqon, dan bisa-bisa firiko ing dalam biro-biro kertas wal aktafilan biro-biro papan lan biro-biro papan wal hasabilan papah kurma. Imam Suyuti dalam kitab Al-Itqan itu
itu meriwayatkan bahwa Haris Al-Muhasibi di dalam kitabnya Yanufamu Sunan mengatakan bahwa menulis Quran itu bukan muhaddas, bukan pekerjaan muhaddas, bukan merupakan penggawaian baru, pekerjaan baru. Karena Rasulullah SAW itu sebenarnya sudah menulis wahyu pada waktu itu, cuma saja masih tercerai-berai. Wa inna ma marolan angin besnya perintah sopa sitiku Abu Bakar Siddiq binaskia kelawan nyalini rika wal akta yen makane sing pangonan lan makane temu komring pangonan kang meneh mujtamaan aleten kumpulaken wakana lan ono apa naskah iku biman zilihi iku biman zilati aurokin lawan nggon-nggoni biro-biro kertas wujidat kang den temu apa aurok fi baiti Rasulillah dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biha ing dalem aurok Al-Qur'an utai Qur'an iku muntasirun sumebar baca maha mengkoli ngumpulaken ing aurok sapa jamingun wong kang ngumpulaken para batu ala nancang ing aurok para batu ala nancang sapa jami ing aurok yukhaitin kelawan tali atalayu toyi'a sehingga inna saking aurok apa seun suwiji-wiji apa seun suwiji-wiji apa seun suwiji-wiji wa kana lan ana sapa Zaid bin Sabit iku min hufadil Quran setengah saing biro-biro kang hafal Quran wa kutabil wahyi lan biro-biro kang nulis wahyu wa ma'adali kalan sartane mengkono-kono kana Zaid bin Sabit min hufadil Quran lam yaktafi orang alam cukup sapa Zaid bikifti kelawan apalane Zaid pakat bilan lan nulis Zaid istana balik jaluk tulung sapa Zaid bin Sabit bisuturil hufati kelan biro-biro atine biro-biro kang apal masuk fil kutabilan biro-biro lembarane biro-biro juru tulis amalan barang kana kang ana apa maniku maktuban ditulis bi baiti Rasulillah dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tamalan nyampurnakan sapa Zaid bin Sabit jamau ngumpulaken Quran ala malain ngatasé kumpulan minal muhajirin akan tetap saing para sahabat muhajirin wal ansori lan ansor wa bi amali Abi Bakrin lan kelawan amal Abu Bakar Umar lan Umar radhiyallahu anhu atama nyampurnaken sapa Gusti Allah subhanahu wa ta'ala Allah baing barang do manau kang nanggung sapa Allah ing ma bikali kelawan dawe Allah rupane dawu inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun inna tamasdune ingsun nahnu ya ingsun iku nazzalna nurunaken sapa ingsun dzikra ing Quran wa inna lan tamasdune ingsun lahu maring Quran iku lahafiduna yakti datang reksa wala hafiduna yaktidat kang reksa dolat dadi apa di suhuf iki biro-biro mushaf iki biro-biro lembaran
Kama kaya dene barang takota maka wis dingin apa mah. Dadi ku mahfudon ten reksa tapi Bakrin dalam sanding Abu Bakar suma Umar nuli Umar. Suma Hafsah binti Umar nuli dalam sandinge Dewi Hafsah binti Umar. Umil mukminina yo ibune wong mukmin. Wa fi adil khalifah lan ing dalem mangsane khalifah salisi kang kaping 3 rupane Utsman bin Affan. Radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu. Tunabbiha dan elingaken sapa Utsman bin Affan ila wujubi idaatin hadal mushaf maring wujud wajibe nyebaraken iki mushaf bi amsaril islami dalam biro-biro kota Islam al kubro kang agung wala diute perkara nabahu kang elingaken apa aladi ing sahabat Utsman bin Affan ila dalika mari mukura wajibe nyebaraken mushaf iku ana hufadzul Quran ing temestune biro-biro penghafal Quran iku entasaru gumelar sapa hufadzul Quran biadil amsori dalam iki biro-biro kota. Iki biro-biro kota utawa yaqrauna hale padha maca sapa hufadzul Quran. Hale padha macaken sapa hufadzul Quran anase manungsa. Al-Qur'an ing Quran wa kana lan ana niku bainahu antara hufadzul Quran apa suwi-wiji. Minal ikhtilaf saking persulayan Bibati ahrufil Quran dalam setengah biro-biro huruf Quran tabangan Quran Manut ikhtilaf lugati maring beda-beda ni biro-biro bahasa hufatil Quran. Pada mongko nuli narik. Apa tadi kamu kono ikhtilaf narikila anna ba'dul qari'in maring temestune setengah biro-biro wong kang maca iku kana ana sapa ba'dul qari'in niku yufadilu ngunggulaken sapa ba'dul qari'in qira'atahu ing wacane ba'dul qari'in alal akhari ngatasé kang weneh ing atase kang weneh wa balagha lan temuka apa dari kamu kono tabdil mono ngunggulaken Utsmana ing sahabat Utsman paro'ahu mengkonuli ningali sapa Utsman ing dalik masdaron ing kon metu li khotorin krono kuatir satitin kang banget labuda kang tan krora mengilaji saking nambani khotorin mengilaji saking nambani khotorin dalam kitab Al-Itqan Imam Suyuti meriwayatkan bahwa ia berkata Haris Al-Muqasibi berkata dalam kitabnya yang bernama Fahmus Sunan bahwa penulisan Al-Quran bukanlah hal yang baru karena Rasulullah SAW selalu memerintah pada sahabatnya untuk menuliskan. Namun tulisan-tulisan itu masih terpisah-pisah dalam kertas maupun tulang-tulang maupun di pelepah kurma. Kemudian Abu Bakar Siddiq hanyalah memerintah untuk menyalinnya dari satu tempat ke tempat yang lain menjadi satu mushaf. Kadang-kadang karena wong ngomong itu bid'ah ya ora pas nyatane menulis Al-Quran sebenarnya sudah dilakukan pada zaman Rasulullah SAW. Para sahabatnya hanya meneruskan saja tulisan-tulisan itu.
Wa kana Zaid bin Sabit min hufadzil Quran. Zaid bin Sabit termasuk penghafal Quran dan penulis wahyu. Sahabat Zaid sering kita dengar. Namun begitu beliau tidak mencukupkan dengan hafalannya sendiri dan tulisannya. Dalam mengumpulkan Quran, dia tidak mengandalkan hafalannya sendiri, juga tidak mengandalkan tulisannya sendiri. Namun dia juga minta tolong terhadap para penghafal-penghafal Quran yang lain, termasuk tulisan-tulisan para sekretaris Rasulullah yang lain, yang ditulis di dalam, yang dikumpulkan di dalam rumahnya Rasulullah SAW. Dia mengumpulkan Al-Quran itu, menyempurnakan Al-Qurannya juga di hadapan para banyak sahabat dari golongan Muhajirin maupun Ansor. Atas kerja keras para sahabat, itu Abu Bakar, Umar, Zaid bin Sabit itu, maka sempurnalah pengumpulan Al-Quran. Bagaimana itu memang sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala dalam wahyunya, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidz. Memang sudah dijamin oleh Allah taala bahwa Al-Qur'an itu diturunkan kepada Rasulullah, memang Allah sendiri mau menjaga. Saking dilala karena sudah ada jaminan dari Allah seperti itu, upaya daripada para sahabat mendapatkan pertolongan dari Allah untuk bisa mengumpulkan, meskipun itu dirasakan berat sekali. Orang Zaid bin Sabit saja mengatakan seandainya saja diperintahkan untuk memindahkan gunung itu masih lebih gampang daripada beban untuk mengumpulkan Al-Quran. Memang tantangannya berat saat itu, tapi atas pertolongan Allah yang sudah ada jaminan dalam Al-Quran, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidz. Upaya-upaya para sahabat untuk mengumpulkannya akhirnya berhasil. Usaha kerasnya mendapatkan pertolongan dari Allah SWT. Warawal Bukhari wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Ya kan.